kowe ora sak penake ngono-ngono bapak. Aku anggere bapak dunake iki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengleng. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol dhewe arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menoh, menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Ning Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik ning watu. Nanti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak. Ni wangsuk mono mati lho iki ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubatara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Keparung ingkang rai ngaturaken masegan pun rami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku yo Yai Prabu akarya bombong raosing penggaling pun kakang bareng pun kakang nampa timbalan ing kadhangku Yai Prabu Indrawati asung pasgane Kyai Prabu wis ndak tampa. Akarya suka marwata suta penggaling pun kakang ora liwat. Budi astawaning pun kakang tampanana Kyai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi mawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Kyai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ning mrojing Durawati dina samengko iki Yai Prabu ing Duraka. Nun amit pasang kaliman tabit Koko Prabu. Ingkang rayi garep rujipun Setyaki, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karepun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ana ing Datulya Prajing Durawati dina samengko iki. Nuwun sewu diwaji. Nadyan ing abdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Durawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggal ingsun nanging aja lara atimu yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa waduh diwaji lajeng kalepatan kula menapa menapa kula nandhang lepat upami kula kadhak wolepat dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diwaji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa, wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati Mbah Dendra. Minangka dadi Nalindra makutaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuamu ya wong atuaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur. Luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumareng ngatasé
taruna nampa sembahing kadang redha. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen tos Kakang Pati Udawa enggak po lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora, malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nglawentah lawan Baladewa. Sembahe Baladewa tampan ana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tasremu dateng lelampan ingkang sampun kelambah. Kakang Pati Udawa iya. Mboten langkung kasih kecakno nggih jengan kula nggih diwuji semban kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning gatul ya Projing Durawati. Nuwun sewu Kaka Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Durawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Projing Dewaraka, mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika paduka badhe keparang rawuh wonten ing Projing Dewaraka. Saestu ingkang rayinedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya amiji ampian paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iki kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawya sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling pun kakang nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektene ora trep lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura ngelingi nadyan si adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendho ning Projing Durawati pun kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura nanging rasa pangrasaning pun kakang tanceping pun kakang lawan si adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja mbedak-bedakke dumesi royayi wis dadi nalindra pun kakang wis dadi nalindra nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajane kemengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura sabab pangrasaning pun kakang pendak-pendak pun kakang prapta ning Projing Durawati iki tanpa beda pun kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Durawati bakal tedhak tetinjo marang Projing Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Durawati. Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Projing Durawati menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durawati Kaka Prabu Mandura. Eh Prabu Kresna wonten timbalan ing dawuh kagiat penggaling pun kakang barang pun kakang napak ana ing tapel wates negara ing Durawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Durawati kacina lamun Yai Prabu Kresna nedhenganake pasewakan agung kepasang yogya katujuh ing inu tumlipun kakang daya-daya munggah ana ing Datulaya slak nataling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yai Prabu Kresna ing Durawati. Yai apan pancen ana bab ing wegati ingkang bakal pun kakang ngaturake kelawan sira Yai Prabu Kresna. Mula aja nganti duna dungkap panampaning sira Yai Prabu. Apa mbok keparangake rada mingset menipun kakang sowan kula sumanggahaken paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ya Yai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lung-lung rambyang ninggang Driya Rewang Candra katawengan sumuk ing dias katuritan
kapyataning pro ojit ramendri yo ma namo kaku kakunging wang wiseso kong kula namung cemadong dawuh timbalan maduka Kanjeng Koko Prabu mugi parang mbah Baruna dateng ingkang raying Durawati Yai Prabu Kresna iki wonten timbalan ing adawu satemenipun Kakang Prapto ning Praja Durawati iki ora kok saka negara Mandura dadi pangerten sepisan maneh pun Kakang matur satemenipun Kakang Prapto ning Praja Durawati iki ora kok saka negara Mandura mboten saking negari Mandura ora pun Kakang saka negara Ngastina nalika semana Yai Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina pun Kakang didhawuhi dening Yai Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebenere Tumpuk Bakul Sinambiwara pawarta binandhung ing Karna pekabaran menapa Kakang Prabu jagat ing ngandika berbegen marang ngumandhange Yai Prabu Durawati ingkang padha ngabarake marang kahananing Yai Prabu Kresna inggih babakan perkawis menapa apa pancen keporo nyoto yen to Yai Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat Kresna para kakek Wangsulana pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur aja mbok luwi aja mbok longi yen pancen ya larah-larahe piye tumuli pun Kakang nyadong timbalaning Yai Prabu Kresna ing Durawati Koko Prabu ngantos dumugi wonten ing nalingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampan ingkang tumados wonten negari Durawati apan kepara saestu bilih kalanggan sak mangke kula menika anggadhahi putra angkat dadi bener pawarta sing sumebar mau Yai Kresna duweni putra angkat kasinggihan mekaten lara-larahe piye kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrap pun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa apa meneh lamun si adiku nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane ih Koko Prabu mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimin punggawa babar pisan mboten namung sejatosipun andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang raying Durawati nalika kula nejeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti manjing wonten ing sanggar pamelengan mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi mboten saged matur aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun krana raos welas raos sing manahipun ingkang raying Durawati itu wonten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula lan sak mangke sampun mapan wonten negari Durawati wis mapan ning Praja Durawati kasinggihan mekaten terus mbok paringi asma sapa bocah mau kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Durawati sak mangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Kakang Prabu Endang Loro Temon kasinggihan mekaten nun sewu tepunging wimbo rengunging pasuryan kadiwonten ing badhe kababaraken dhateng ing raying Durawati
sasamunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun endang loro temun. Lah iki ngene Kresna, kepasang yuyu katuji ngene. Satemenipun Kakang ku ora kok mengko pengin mundhut prisa, nanging muga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran endang loro temun. Wuruhaniro Yayi. Nalika pun Kakang Prapta ana negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendro ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Durawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru, pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu ing Durawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil ing Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebon-ebon esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang Atmajamu mau. Ingkang wigatine, putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu, iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dawuhaken ngantos Lesmana Mandra Kumara pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Nadyan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wola-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-neng ana penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon. Ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina. Tak dawuh pangeran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu. Koko Prabu, menawi babakan menika kula namung jumurung dederek, namung tumrap ingkang raying Durawati, tiyang nambut silaning akrami menika, tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhoaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadahi judho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu, tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusik tegese piye? Gegaranipun tiyang nambusane ngakrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, gak pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambusane ngakrami. Sisi. Lah mung urut kowe mau rada kleru kowe mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng. Menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sebab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sebab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bali Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih, mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguto kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi, sanes menika kok Prabu. Sak banjure angka loro, angka kali menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bale Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sebab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodhoaken pinanganten menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak nanging ugi njodhoaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun.
menika kedah sedaya kepareng menawi tetelo mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh mudha werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala waunir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kalian tangga tepalih kiwa tengenipun Kakang Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Siadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng mergo ana salukaning para sepuh ing nyebutake wong iki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Resmono karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mengaten Kakang Prabu, nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawenthaing tiyang. Lho, dudu panggulawenthaing wong piye? Menika sanes panggulawenthaing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawenthaing Hyang Mahanasa, tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken, lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna, malah suwalikipun malah kadidene sedherek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna, inggih. Mila sak mangke menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu ngersakaken anak kula Indang loro temen menika badhe kaboyong wonten negari Ngastina. Kakang Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing raying Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten, kula nuwun sewu, mboten ateges kula anduwa keparang paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura. Kakang Prabu, sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesangka nalindra mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak, katri kumulung mangrempak ing wadya kurdo kuro, kurdo kuro reka kiri kiri, ong ong tidem madaning pasya maka negaring Ndarawati. Nalika semanten nata ing Ndarawati paring pangandikan tinampi ingkang raka nata ing Mandura parandene pungkasaning rembak ndadosaken tintrim madaning pasewakan nagari Ndarawati datan wonten ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan teneng obah sami rono do datan lumampah nadyan nata ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tan kantun nata Ndarawati nglenggahi kanyut nggo wadu kanyut ujane gantian wadu jare makerca nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kok sebab punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan roh rangke gajah medha saka wandilan kejawen namung utusan saking Karang Kadempel nggih putra putranipun Kelurah Semar Badranaya Kelurah Petruk Kanthong Boleng nganti Kelurah Bagong minggah datul ya karya geger Kang Samya Muninga iki kanca pihak pihak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan.
mendalon toto trapsilan niro ngacemaken astani ro kale astani ro kale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto Bathara jagat pangestu Ngara Kawa Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Timbalono. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Timbalono apa wigatine? Mbok menawa-nawa perlu yang bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kaka Prabu lenggah prayogi. Yo. Petro padha kanthi harjo sak praptamu ning negara Ndorowati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatan ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging ngunggah ungguh. Kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula menika namung batur. Yaya Petruk ora dadi ngopo. Milujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa. Pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Heeh. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ning sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yaya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitulung kantung bolong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Pun. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawon ndandhasaken siji-siji Mas Paripe. Wah, kowe kemon kami sosolan lambene ra. Bedro kantung bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Petruk tak tampa prayogakno. Nun nggih, Bagong. Nun. Padha kanthi rarjo sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayane ning kasantosan. Petruk Raharjo, Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk Ndara. Ya, tak tampa.
pengestu kutampan nono nuningge Bagong Podorarjo Bagong Ndara Udawa iya wilujeng den iya Bagong suwi raning nggon aku kowe nggih ah sibuk kula sane iki dadi ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih iya iya pun panen apa wis napa tilo wah cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kalau kan ngerokoti gagang rasa nesu wih ura dipun sekejakan gini Ndara-Ndara lu kuali oh gini gitu. Di sekejaki bangun gini sampun buatan kirang prayogi Petro dalem eneng opo suwan tanpa tinimbalan gawi kaget ono wigati opo Petro sepisan kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling ngron klopo apuren ta ambo bilih wonten tempat kula nggih kula munjatur sopaduka sanata ora dadi ngopo-opo ana kawan matur suwun dungkap angka kalih kula menika dipun utus dening Bapak Semar mboten saking pikajengan kula piyambak tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten ning pancen kula sowan dhateng negari Ndarawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya bapakmu ya gene bapakmu kena apa kok utusan sirapana kawan suwanan ning projek Ndarawati ngeten sinau karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa tegese piye Petro saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu lho anake bapakmu ora ming telu nggih pira papat lho apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh. Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madhot cengcengesan ora. Padake Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malah ini bapak ini wajeng sholat maghrib nuju teng musola musola ini ora kidul kula ini umay bapak ini ora tau digoni iya Petro aku wis tau tate tekan kono langge nah dumadaan boten kanthi kanyono-nyono teng jero musola niku pun nonton bocah sing lagi lungguan teng riku teng jero musola bocah enom bagus mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak disekseki ro tangga teparo pun dundangi tangga teparo gendurunan barak bapak gendurunan tasakuran lare niku diparingi nasmo Bambang Senet. Bambang Senet nggih apa yo arep melu gara-gara mboten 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 melu niku wong piyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenan aku lho ning karo Bagong nganti meri kok kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar kakange Bandar Mesir Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak ngoten niku lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong loro bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan bapak bingung duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakone kaya di anak tirikan sing dilelo-lelo ming sik Senet apa-apa njaluk apa-apa dituruti pengen apa-apa dituruti ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senen, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah, terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa.
bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin napa, kowe kepengin napa lan kowe duwe gegayuhan napa, iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembangi wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun nang kene gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika nek anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lha piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Dorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang ngemplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayo anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayo wulan mutong itung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Dorowati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak. Mengko gek Cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dorowati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndara Sti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong." Duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora. Ha saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang Lara Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar, ora Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndorowati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula angebon-bon jangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mantan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora, njaluk njaluk patine gareng ora. Aja mesake Kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet, nggih. Petruk dalem
ning aku bingung lho. Sebab e ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya ora wae. Nggih, kula ngertos, Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebab e kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjike anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petro. Endang Loro Temon didhawuh oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Wo, oh, Gong. Eh. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuh nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, heh. Wigatine dhawuh karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong, heh. Awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebab. Sebabe. Sebabe. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara e padake lho Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Iya pranata cara bareng yo tok. Saut yo ngopo. Keparang matur Sinuwan, Sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Saman mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten Sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning ngonso nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus aniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa ora wae durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho,
kurang saon pekok-pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nah ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning peko. Jawi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngonten iki lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Neng nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngonten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ning enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi sale iki dodokane engko sike. Hah ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Iya. Niku kula terus menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip ing alam padange mboten kok kegurukan Brana Picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebacut ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marahi panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggalih. Ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregoni nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani rakitang mintak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ming ngatasé Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonake ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur wadiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunaunake ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kowe nagih? Aku sing utang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong.
Pono kawan Bagong. Wonten dawa. Aku tak ning jopo ya. Ning jopo ana, minggah sisan kana. Ora wedi aku nek ngijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong. Wonten dawa. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Alali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Resmono apa? Piye? Rada edan. Resmono ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gedewa Bathara. Hae, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja wear ngopo? Merko nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho, lu semono. Kendir ora? Lho. Arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tanda tamune anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sidok. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe antas malam-malam bakal tak butung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Snet ki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing Mangjat kurdo serumah bangga. Dian tak suluk bareng. Men seremak. Lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nene sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengle, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke kirasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengle? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho.
Bol sapa jenengmu Baladewa arep dudang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam tindak mboten kajen. Menoh, menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki anggunem tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku wale. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa rawet dia. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadeten ing Baladewa? Wenang boyo ngendang loro temon. Maksude? Sopo sing jelek gede desa ngungkuli kadidaring Baladewa onang boyong indang loro temon. Ayo sempalan pundak ing kiwa tengen Baladewa asorno Baladewa yang perlu bandanan tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan indang loro temon. Oke metu jawa ora ketitama kere berkarek pati pati. Dan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa leksana, liloing brana, ikhlas sing pices. Pices. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ata. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong petro lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dinggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Apa? Ben petro modar mbok men.
Petrung perang nanti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Panggil wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa iki kok kok limbok kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae jan. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan, metu njaba Mbak. Nun niki nges, Nun, metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Katon suntrut pasur yang ning siadi bakal darbi aturopo Gusti Prabu piye menawi dipun parengaken lilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Gusti Prabu Mandura Setyaki wonten timbalan iki dudu perkara ning siadi mriki kowe ora perlu mbantu marang siji lan sijine menapa iki boten badhe katriwandan pun kawan Petruk kalian Bagong ngerti aku tinimbangane kowe mriki. Wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal ciloko, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng ning negara Ndorowati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Mriki ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun arsa pinanggya kelawan atmajan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebeng ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Nun iki diwaji parmadal pasilan tambah pengestu. Kakang Pati Udawa iya. Purno gati ning pananggilan sanata sasuk kundur kedaton celuk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadiraken sanggaring perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacarane ing prabun gawe tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau wow.